warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing lare-lare SMP Islam Brawijaya Trowulan. Piye kabare bocah-bocah? Mugi-mugi kita sedaya tansah pinaringan kesehatan saking Gusti Allah. Lan mugi-mugi bocah-bocah tetep semangat sinau nang omah. Saderenge materi dina iki kula aturaken, kula badhe memperkenalkan diri kula. Asma kula Evilia Agus Anggraini, biasa dipanggil Bu Evi. Dalem kula Desa Curah Malang, Kecamatan Sumambito, Kabupaten Jombang. Oke bocah-bocah, KD utawa kompetensi dasar sing bakal dibahas dina iki yaiku 3.1 memahami tes hasil observasi, tanggapan deskripsi, dan eksposisi dalam bentuk informasi secara lisan dan tulis. Tujuan: menjelaskan isi teks tanggapan deskripsi, mengidentifikasi struktur dalam teks tanggapan deskripsi, menyimpulkan setiap paragraf teks tanggapan deskripsi secara tulisan, dan menyunting teks tanggapan deskripsi secara lisan dan tulis. Bocah-bocah wis weruh durung teks tanggapan deskripsi kuwi apa? Bentuke kepriye? Lan wujude kepriye? Pangerten teks tanggapan deskripsi yaiku teks sing isine nggambarake objek kanthi gamblang lan rinci. Sing dimaksud gamblang yaiku apa sing dijlentrehno utawa apa sing digambarno kudu cetha, kudu jelas. Tuladhane arep nggambarake tentang kembang. Nah, kudu cetha kembang sing dijelasno iku kembang apa? Kembang Kamboja, kembang melati, utawa kembang mawar. Ciri-ciri teks tanggapan deskripsi utawa titikane teks tanggapan deskripsi iku ana 3. Kaping pisan, nggambarake panggonan, wong, barang, utawa kahanan nganggo pancandriya. Pancandriya kuwi yen ing basa Indonesia padha karo panca indera. Kalih, tujuane supaya wong sing maca kaya-kaya melu ngrasakake utawa ndeleng marang objek sing dijelasake. 3. Objek diterangake nganti gamblang lan rinci. Adhedhasar jenise teks tanggapan deskripsi kaperang dadi 3 werna. Setunggal, teks deskripsi spasial. Teks iki kang nglukisake ruang utawa panggonan. Kalih, teks deskripsi objektif. Teks kang nggambarake sawijine babagan utawa pawongan kanthi nungkapake identitas. 3. Teks deskripsi subjektif. Teks kang nggambarake objek kaya tafsiran utawa kesan pangrasane penulis. Struktur teks tanggapan deskripsi ana 3. Yaiku identifikasi, klasifikasi utawa definisi, sing nomor 3 deskripsi bagian. Identifikasi iku isine titikan utawa ciri, benda utawa barang, tanda, lan sapiturute kang ana ing jero teks. Klasifikasi utawa definisi iku isine pengelompokan miturut jenis utawa kelompok. Kaping 3, deskripsi bagian iku isine babagan gambar-gambaran perangan ing jero teks. Tuladha,
Saiki bukaan buku LKS-mu kaca 7 to halaman 7. Ning buku ana paragraf sing judule kucing. Paragraf kuwi yen diudari, struktur teks tanggapan deskripsine yaiku identifikasi aku duwe kucing jenenge Katy. Klasifikasi utawa definisi yaiku wulune ireng lan putih tulang kanthi warna putih tulange kang dominan. Katy abuntut, dawa lan lucu. Deskripsi bagian Katy seneng banget mangan sega lawuh iwak asin. Nalika Katy luwe, dheweke banjur nyuwara meong-meong njaluk mangan.